Aja turu. Sore kaki wes ana dewa ngangklang jaga rebape jos mani nuku aku nyangking pokor kancanane isine donga tulak lo tak ngadek dik adike pengen ngerti sing nyembang sinten wong ya jenenge sandang kalawan pangan ahan angel golek pengibot iso ngrebab ngene iki kosek to. Ya iku bagian nipun wong melek sabarna rimo ahon ya garap gayeng dek iki entek ya mas nganggo gong pokoke komplit wah mas rasa kalih panjenenganipun mas Ngatimin wah bola sing ora seloro. Kunjuk atur dumateng sedaya para lenggah bapak ibu ingkang satu kinurmatan lumantar kadang-kadang jelas nada sinambi nenggo kadang seliwati kantos busono ngaturaken lelagon kadung tresno matus katon bejane yen bob prong katon man corong adun wiragane sinawangkan ambong sandi sangut membo patut nyoto catmi komrak hati nimas lestari
ati sopi sa sarepo atian beba sane kalingan ko tong sa lembar nima rasa sangsep ning atiku bacaane sarwa asri jroban tenku tansah muwun nimas pos diajeng Sri Tanjung garwanipun ingsun wong ayu nadyan sliramu adoh ning kono papane nanging tansah cecaketan sak pandoming netraku wong ayu Sri Tanjung saumpama Gusti paring palilah aku iso ketemu kelawan sliramu wong ayu lair telusing batin tresnaku. Duh Gusti, mugi panjenengan paring palilah dumateng kula ugi Sri Tanjung wong ingkang kula tresnani wong ayu, wong ayu. Manuta sun pundhut garwa wong ayu, bakal mulya panguripanmu. Ya, muga-muga awake bisa ditemokke mana Sri Tanjung, Sri Tanjung. Menika kagem jambi saya sederek-sederek kula ingkang saking tlatah paguyuban karya manunggal ketuane rawuh Mas Tarno nggih rawuh keluarga besar PKM mugi-mugi dados jambi saya Mas Sugeng nggih Pak Haji wah cek kelingan bogel santai Mas Yung sing gayung yo gayung nih santai sik bacaan ketukan bacaan itu oh iya sih eh
wonge ilang jebul kulit. Dan campur sari kok sajaknya make kayak ngene iramane Semarangan direbapi. Wah jane elok pokoknya. Aduh im penku suwe rakan tamu tegok merengaku boleh pasaran mau biar terus gue ngerawuh bolok cokek. Wah gayang kiko yeah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjuk dumateng sahyaning para lenggah para tamu kakung piwah putri sesepuh pini sepuh aji sepuh ingkang satu kinurmatan lumebaripun dumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campur sari. Ngaturaken wilujeng dalu pepanggihan malih sinarengan kadang-kadang campur sari jelas nada pangarso dene panjenengan pun Bapak Teguh utawi Mbah Kancil koordinatoripun panjenengan pun Mas Mustaki Mijil saking tlatah Jalan Haji Taib Kedaung Pamulang Indonesia Raya sining kuyung kadang-kadang raja wali audio sound system kondang Mas Yanto Iblai-Iblai juga tentunya disiarkan langsung dua channel sekaligus jeh menika cara foto ugi Kancil jelas nada dalung menika lajengaken anggenipun Bapak Parjono dalasan Ibu Mursina. Nah tapi dharmanipun tiang asepah hamalakramakan putra putrinipun jeh menika Dyah Ayu Dewi ugi Mas Ikin semoga menjadi keluarga yang sakinah mawadah warohmah mugiyo enggal cepet dipun beri dipun paringi momongan ugi kanugrahan ingkang pinunjul amin. Bapak ibu para lenggah para tamu ingkang satu kinurmatan kadang-kadang menikah tasa sini kuyung kadang-kadang seniwati ingkang kelawasang sampun kalau tepangakan setunggal bokos tunggal bok pilih bapak ibu nampai kata penrawuh kalau tepangakan malih kadang seniwati yang nyengkuyung jelas nada ugi matur sembah nuwun roko Mas Sri Wahyudi juragane campur sari cas keparang rawuh langge ngindari Mijil saking tlatah Klaten bersinar sowanipun Dyah Ayu Puput Cahyani jelas nada. Thank you.
sinambung kadang Seniwati salajengipun mit in kota Wonogiri sukses. Nah menika nun sewu ingkang nembe nandang kekirangan toya Wonogiri kekurangan toya monggo ingkang badhe noyani amel si milikiti bokel mati. Belakan kau yang darah yang demok ngono, maaf ya jem. Sumpah, aku lek nafsu karo gunamu kuwi. Darah mendem. Sinambung kadang Seniwati salajengipun made in kota Sragen asri. Diyahayu Tri Hastuti Bogel Pati. Dondlang, dondlang sikep kowe. Ayo ngene ben telupas. Mas itu ya wis. Salajengipun sininggung kadang Seniwati made in kota Cilacap, Jawa Tengah. Nek cara Sragen iki Cilacap. Ragil Saputri, Bogel Mati. Ini untuk gawe rasa kesusu. Begini belak-belak sulu eker. Dak dok ayo. Sinambung kadang Seniwati salajengipun made in kota Boyolali juragan susu saat ini bangkrut. Entek garis susu ni. Ya hayu Tari Mahdalena Kancilwati. Kau minggir mau ngayu boleh gon kowe rujuk ngarep sini lho tukang kendang iki. Oh nah iya aja rupanya persis oke sini kuyung master of ceremony gue setara kesempatan kali ini Mister Ronggo Degleng asli saking Brumbung. Oh Kang Sinan. Bukannya turi-turi putih mas? Matur suwun mas. Burung ya nih. Lu gue sih todik dik. Ini kayak kesusue lo lah. Bocah menik-menik kayak gini. Oke kalau lebih abak pangan dari waro Master of Ceremony Ki Bogel Hadi Prayitno Mijil saking kota bumi Sukawati Sragen asri. Lu. Suwun mas. Gandengan kulo bapak ibu.
Rifani Ratnasari Bogelwati asli saking Sragen. Saking pemanggungan jelas nada cerah foto Raja Wali ugi kancil jelas nada ngaturaken wilujeng dalu sugeng rawuh sugeng lenggah kanis kaca senaping laras campur sari jelas nada untuk anda semuanya sik mas sing laku atur pambuka turi-turi putih mas sing laku. Monggo Mas Hartono iki kelangenane ronggeng gunung. Yeah.
tak pupuhne HP iki. Seniman sengatkan seni wati lanjani ngumpok pamundutan lho Mas. Anu kok emosi. Kaya ngene iki sing ngersake ya Sosok Agung juragane Sumar Mulya. Nggih, monggo. Oke. Ya. Setianing kelakon ana yang ngono tapi ing siang ratri areng kudu apa bindengmu iki dadi apikmu kok ni. Iya. Ayo. Iki bindeng aku atok lho. Wong ya aku ngerti nek iki lelah kok ya. Ya iya ta. Mbok jek begadang terus. Kowe kok engko gawe wong aku wae kok. Ha. Niki pripun Mas Bokel kejelasane? Ya nek gelem sowan karo Pak. Sing pundi to? Linggae wonten pundi niki Pak? Marno gepeng apa iki gak ngerti Pak Marno gepeng. Ngerti tapi linggae nang endi? Goleki cahyu. Heeh, goleki siji-siji pokoke anggere sing berkumis. Pindah. Wow. Oh, berarti wis dititipne Wardoyo mau. Ayo, tanggung jawabmu. Pak Deku gepeng. Oh, iya. Berarti ra sido iki. Teruske, dintengke, iki kok ya ora bisa kumpul ngono e ya ngono bahan seno pakane kamejo bojone sing duwe bojo nanging aja loro ndake suwuk Mas. Yeah. Ngomong loro kok nduding MC-ne. Cah kecet kok. Iki jenenge kontal kantil loh Mas. Sapa? Iki wong loro iki. Kontal kantil piye? Kontal kantil
Apa mau kok telur tolke apa? Ngomong sing diantar. Nah ya, sing kono kontal kene kantil. Iki besti to, Mas. Selane besti iki kontal kantil terus. Iki bolak-balik ngene kok. Ya jarak-jarakmu bel-bel. Kowe iki aja kaya ngono nih. Sing saru kuwi. Aku mau. Coba durune. Lah iki lho, iki bestiku to. Aku iki karo bestiku iki kontal kantil. Lah. Miko jadi patani, Mas. Tak banterke, ndang baleni neh. Baleni. Nah, awake dhewe iki kan trio, Mas. Lah ya aku karo Tari iki kan biyen kan ya wong loro to, Mas. Ya meteng bareng ya Andi Ben. Yo, jenengan ya ngerti to. Jek sekolah kabeh kan iki. Lho. Cah sekolah kudu meteng kabeh. Iku saking payune ngono kuwi. Lah ya. Kono sapa? Kene iki awake dhewe iki anu jenenge besti iki ya kontal kantel lah. Ayo durutne. Durutne ya. Soteng Mas. Wes tak anterke kowe. Ya. Aduh mateni. Lah senengane kan awake dhewe nek besti kan kintil to. Ya. Nah ini ki kontal. Kantil. Wis aru lho. Cilik Mas. Kowe kene ketini. Kowe kene. Kowe durutne kene. Kita tuh besti trio ya toh. Kontal kantil. Kuntul. Sempet kuntul. Kuntul bangun disko kuwi. Aku mau ya cukup. Doone lo. Kabeh kuwi gumantung pikirane. Nek pikirane iki rodok kotor. Ngeres ya kaya awakmu. Nah, apa boleh baleni. Ayo bareng. Baleni kontal. Kantil. Kuntul. Ya. Nek awakmu ning kene coba. Ayo jam. Kontal. Kantil. Mama. Kowe iki sing malah. Gila nih sih. Mama, maga. Ayo kontal, pekandile. Apa pilih tapi jangan so-so, jangan mepet-mepet. Tes loro Sarjo wong ayu wong loro Oh,
semoga Pak Haji Tardi
wong ayu sing tak tresnani. Kerajaan Banyuwangi. Dan dilebokke. Tambah Kerajaan Banyuwangi. Ya kono rada wengi-wengi wae. Aja luntur kok, aku luntur kok. Ning opo sliramu? Spesial Mas Joko, monggo Mas Joko. Kalian terus bergoyang. Asik.
Joko Marjono iki. Sing duwe muncul. Ayo kasih kayang ting
jelas nada campur sari ini. Bahkan celok pimpinan di bukel MC ini. Putih-putih di kasur, ia diam merayap. Datang seorang bukel, hak lalu. Spesial keluarga besar Bogor. Monggo Mas, Mas Bandrang. Mas Yono. Kakak Midi. Oke, Kakak Midi ngersake kuku Mas Moro. Yeah.
Gani. Kok bakal. Ojo salah dudut. Dek. Niki bablasin apa nih? Mas Bani. Lora Asmoro. Gubuk Asmoro. Sasampun gubuk Asmoro wonten telon kumuning. Bojomu sesuk tak silie. Dulur-dulur Kebayoran. Mas Jomento, Mas Kancil, sabar. Ayo ayo, kumpul. Santayup sinarengan kadang-kadang campur sari jelas nada. Tan kantun padiku gepeng Mas Hartono. Ingkang tanggal setunggal badhe miwaha putra Mahardya Siwi. Mono mati mriki Pak De apa sedia nikelakon Mas kene bubut
wanti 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 jenengan sing parian amben kayu go meme gaplek penyanyi ne ayu sikile mlethek disuwuk ganti Pak Edapit. Pak Edapit biar nembang sing saka Bogor aduh-aduh. Dadakan ngerti penyanyi ini sapa? Oh iya iya iya. Brengos-brengos kalu mlebu kabeh. Iki gara-gara kowe ngene. Eh kok jenggot kumis barang iso rontok kowe, Mas. Kene mbok lemi opo? Ayo njenengan parikan. Lak manis penyanyi ini ayu kahan halo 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 dong pora oke masih gantung batu sih batu ini anyar barang ayo Pak Edapit ngerasake ireng manis oke pokoknya digile sing langge tapi tapi ini terpakai bayoran wih arek lendiran kaya ledok oh yuk ciledok bayoran bos-bos donat Bekasi bolo cokek kali. Terima kasih.
Monggo Pak David. Mong jalaran perpisahan. Bojoku bojeso tak silie. Bojoku bojone wong. Ya. Bablaske Pak Lupi. Oh, Pak. Pak David ngersake Pak Lupi. Niki bablaske Pak Lupi riyen. Nggih. Iki kok aja lali, dulur-dulur saka Bayoran iki jebul wis ndek mau lho. Mas Jumanto CS. Terus kingko Mas Supri Bekasi. Pokoke sing edeng Mas Supri Dratek. Iki ya bos kecil saking Bogor. Masku Bagong, wah ora ngerti nek aku ning arep salon. Wes jan. Heeh, Mas juragane kerupuk Mas Barok ndi kondur kok. Woi, sik. Jan, iki dateng siji. Mong jalaran perpisahan. Bablas ke Palupi, Mas. Oh,
Lin. Monggo yang punya lewo. Mas Bagong. Situ ada bapak yang ini belum, yang ini juga belum. Bapak nanti antri ya bapak, ngasihnya ya bapak. Tenang, di sini masih nerima kok bapak. Sabda pagi. Manis mas, mas Enggi.
Pagi sak sampunipun manis. Mas Bindut saking Bogor. Mboten Mas Bindut. Sabto Pandito Ratu. Hey!
Mbak Wi ngersake lagune Perawan Kalimantan nggih, Mbak nggih. Oh iya, Ding. Yo, tari-tari ora kelingan. Yo tari. Siap. Thank you.
kan nguci wani. Aduh nih mas putri seragen asri gandes luas tubuh sirot putri kanggo tapi hai hai doku permintaane juragane Ibu Win. Monggo sedaya keluarga rumpul teng mriki teng ajeng. Angeles Rocky Gunung
Mas Egi. Jono jelas nada ini. Diaturke lagune Pak D. Jare Pak D, Bu. Mas Rebo. Terima kasih.
Parno Juragane Ndok. Sambil lihat
tutikku ki matur suwun terima kasih. Santayup sinarengan kadang-kadang jelas nada. Campur mas ledeng, monggo mas ledeng. Tan kantor kagem penjenenganipun lurahipun gondrong mas Bono. Ugi juragane catering mas Bani saking Rata Depok. Mbah Keok Senen saking Rawo. Ugi tan kantor kagem penjenenganipun Bapak Sugiono saking Kelapa Pangkalan Jati. Gue ngerawo padeku Senen kio saking kelata paning garang awang ora legi perjuang tumprap negari takut nyangi pocah bagus tambang cokit si pacos sekolah bisa lulus ngomong pijar rasu gadya bocah setu Mas Bani yen tuturi aja nesu anak lanang lanang dhewe anak lanang lanang dhewe anak lanang tak kudangi besok pinter sekolah. Sugeng rawuh Mas Tarno juragan Indo. Aduh sayang, aduh sayang, aduh sayang, disayang sayang, suami orang tak kodake, bocayu aja mong pijar nesu yen dituturi sibuk. Garing arane gablek sendal kayu arane tekane pamule bengi arane menyang tokel tuku wong klambi terus piye selawe entuk sairis empang untuk ayu tur manis mong sayange gawane emes aduh aduh sayang suwo mas aduh sayang ngombe jus andine kardus MC-ne bagus ambune perangmu. Aku dewe laya ngakon suwo malah pas lapas no mas sak upone jane layo ya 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 uri ya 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 sugeng rawuh Pak Tibo juragane tarung uri ya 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 paling enak mas paling enak mangan lemo.
besar saking malu. Bojo polisi yen entuk polisi atine rasa risi sebab apa aja digawe risi salah setitik mundak mundak numpak Mercy Maya oi ya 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 mau dadak ngajak iki lho jelas nada iki. Ayo dang digayengke jelas nada campur sarine Mbah Kancil pimpinane Ibu Gel MC-ne kok ame-ame belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam mimi susu susu prawan rasane ra karuan susu epak pancen kuras masak lho weh munggah ning pucuk gunung dhuwur tiyang Jura
juragane daging Mas Mardi asik esok awan aneh ngomah wis ora krasa ngeluyuran tak golek sing tak sayang ben tondo moko sing tak opo
Puput, Cik Amel. Matur sembah nuwun dhumateng panjenengan Pak Mbak Timbul. Mugi-mugi panjang yuswa. Sehat selalu, banyak rezekinya nggih, Mbah. Sampun. Mlayu ngrentengi wedokan ning rombongane Pak Deku Dadi. Sampun. Ayo, dinteke sik lho. Masuk Mbak Puput. Ayo, grepek gedang, grepek telo, kok sale rombongane Mas Tresno barang iki ya ora wuh kok. Nisih, nisih. Yo. Iki lho. Tak simpen ana kang. Spesial kagem Pak Deku Dardi, Mas Warno, Pak Digiono, Lek Wardoyo. Mergi Mas Dik, monggo. Ayo Mas Warno. Coba sawang
mengkono. Aku ngakoni salah putih. Kulo sing tak jaluk sing wedi pangapuramu. Janji sing bener mas, josa ngrintangi edoan bakal. Loro hati loro. Spesial yang punya lara di luruh. Pak Haji Suroso. Awak lukai
Hae Mbah. Kae bose nongkrong karo bose Tairun. Hae. Mas Resnain lagunya biasanya dangdut. Iya. Terima kasih. Sebelah Mas Tairun, kae bos donat juga ya. Nang yang sebelah sini. Yang belum absen, absen dulu. Belum di absen, wis entek dhisik. Absen. Antar semanun, Mestri. Mas Hendri, mantap semuanya. Postri request Master Mendem. Oh, Master Mendem. Beres pokoknya. Mas Resna enggak mau nyanyi Ati Dudu Besi lagi. Udah lupa. Apalnya kalau hari Minggu, sekarang lupa, Mbak. Oh, apalnya yang Kebayoran tok. Langsung hilang. Ayo toh, ya, habis ini ya. Mo. Mensane ngomongan lantur
tak gagas penting sesok tubuh beras ora tak anggap penting anak bojoara aja munamuni aku lek suwe-suwe lungguh mundur-mundur ayo kita kewae nek mendem langgo Oh,
suwun saking peninggalan kebiasaan lama.